Apa ya iki? Gabut. Hidup pira ya, Mo? Nemewu. Tak pikir-pikir 6.000. Bismillah. Belum lurus. Duh, 6.000. Butuh rokok. Sepi. Nek sing tuku padha butuh tuyul. Nak susunya, nak susunya. Itu ada apa, Mas? Ini mas. Tutulan kuwi lho, Mas. Oh mas, tunggu sih. Udah kentir bakule minggu ini ada apa-apa nih ini kursi nih. Udah kowe bisa kentir lagi kursi lho mas. Orang dijajal. Gitu. Jalan lugu. Jalan lugu mas. Oh iya. Betul. Pira Mas iki? Kaya 2.000. 2.000 nang mas. Mbok jatuh rokok nih duit tutulan lho tutulan kayak tuyul. Ning tuyul ukur kali loro lho mas. Ya siji ya, betul siji. Ya iki dite administrasi lagi bae. Apa apa? Iki tenanan lho iki. Oke. Ya wis mas, ya mas. Oke. Tolong gua kene mas. Salam. Iki ditutup ra? Ya ditutup kan ora nek ngerti. Ditambah Mas, kok iki. Ah, tuyul sing ndi mas? Yo lopo rene kursi meja saka. Kakek lho mas. Iki tuyul mas. Kenter apa piye to Mas iki Mas? Ora apa-apa iki. Wah, lali mas, pusing mas. Si. Apa iki Mas? Oh iya. Sudah kenapa mas? Wah Mas. Oh, yo kok sih aku dioben. Raja dikes pangan apa iki. Ya. Apa Mas iki yo ngon-ngon iki. Mas, rasa wedi. Wes rasa wedi. Ora apa-apa to, Kak? Ora ukuran nyokot. Gue ini kursi sila. Wih, iya. Nanti Tono. Wis tono. gue digulai Mas, dodolan loro kon. Koning jero kene. Lah ning kene to iki tak golek-goleki kok. Iki lho Mas. Iki sing iki lho. Heeh. Ini alik kok ini mata bapakane Mas. Tahu iki pasti deh. Paketnya supaya ngono iki kewan apa Mas? Ki wis Pak, jupuk sing endi iki pokoke. Dene kan mas iki kok apa iki? Maduna le. Ndak ngecicil iki kok. Ki medun, ora dituku wong. Ki Maduna. Kuyul samu gara dewa medun. Ki Maduna. Ini ki. Bruno. Tak kira lagi. Mas. Mencicil ya. Wes, gini. Ini Mas dipilih Mas. Aku yang milih ya ini.
Nek iki kuat dan awet, Mas. Nek iki rada manja, ning pinter golek duit. Sing nyaman di perut ora? Nyaman di perut iki nyaman iki nyaman, Mas. Duh nyaman kabeh. Lah pinter golek sing pinter golek duit ora, Mas? Oke Mas, jasa atas ora? Oh iki wae Mas. Oh iki. Jasa. Oh iya. Ayo. Sik iki Mas. Gitu. Mlebu meneh. Kowe iki mlebu meneh. Wis. Beres pakan ramas kok ngene iki kewan kok. Iki Mas iki alate. Oh iki alat. Men manuk. Oh, nggone kepiye iki? Iki ngene lho, Mas. Baru musik. Pilih. Pilih. Yo. Yo. Mas, Iki ditarik. diculke. Bisa cucul gini. Mas. Mana aku? Wan. Kowe yang juraganmu dipakani apa? Udah bisu mikir wae. Ayo. Kowe iki nang omah aku tak kon tunggu omah, meneh tikus kowe tikus. Sayang apa iki, Coy? Kowe ora arep apa-apa. Bali. Pangitian. Oh, ini ke mama saiki tunggu omah ora dolan. Lebu sakmu dolanan opo to? Remi takruk. Walu. Mani ya, nyo. Ki. Opo iki nyo ka? Ya poker. Poker. Kampungan. Oh, ada bom. Wah. Bom apa? Lah iya lah bom. Ya kampungan. Duh. Ya piye? Nyala kei bom 5. Lah dek duwe. Iki kalahan iki ngasut nih kok. Alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis, rene. Lagi teko ngasut. Wah, kalahan iki. Ya kok iso ngono iki. Loro wah. Tak ambine loro yen. Tak melu nih aku ngejeng master. Lah. Awak nang wong to sayu. Telu banget. Kowe nang kanca. Lah marjina. Wae pula ungkrung. Sae usume ungker ya. Ungker iki latuhe nek muntel-muntel kok ngono. Lah mendem uler iki nek. Ungker mati. Si. Marak ngejak cara bilah kas itu. Wah, sakit dan pakan. Manu. Oh, lho. Lho, wah, ora main nih master e. Po iki. Iki apa to iki main iki? Pokeran, poker. Pokeran iki carane piye? Poker ta kan po wis. Iki aku to iki. Yo. Sik. Ini ora no. Papat. Waduh, ya lanjut dah. Andra, piro? Papat. 40 petang rolas. Kuwi aku sik wani. Kamu meremehkan master. Oh, main no. Mikir wani? Ora wong papat rawani kok. Kowe wani ra? Piro? 8. Loh, udah beli. Bos double yo, master mencium bau-bau. Darah suci. Rasa kakean. Iya. Poker dong. Yo. Yo. Bu darah suci. Andra. Mani ya. Yo. Oh. 2 orang. Alah. Soal masuk ya. Orang pada dasarnya dia emang terjadi. Traga yang. Wali itu. Ngopo? Piye? Mau itu kuduyul. Wes, ngono ora cah tenan.
Gek ngopo nek tuku tuyul iki? Dijak main pokeran beli. Oh iso. Lah nek ora iso digeblok iki. Ya. Dijak. Ning endi? Nang pawon. Pawon. Oh, pawon. Cikoe. Oh, siap. Jodi lho. Ora Mau terakhir tak uncal ke mlebu mau iki. Oke, siap. Kok nek ora gelem goblok kono tarik sempake. Wis enteni wae yo. Nanti tuyule. Yul. Dewi ngapa nang kono iki? Metu kae. Waduh, abote. Weh, kacar. Tuyule kacar. Tuyule pertama kacar. Aduh. Tak gendong lah, tuh reget. Wali ya nek gendong tuyul. Ting tuh duit 100.000. Nunggu main. Abote ana tuyul. Suwe tenan yo sega mau. Oh, suwe tenan ya, Ten. Bukan juga tuyul labrak cilik mendik sak. Walah. Nanti ngantuk aku. Wah, buat tuyul mana cilik. Lah memilih ndase atas tau sing. Waduh. Ora deket ndase ke atas lah. Itu main ora iki. Le. Saya minta deh, Le. Jawi sakjane nanti piye do mau ngopo iki. Lah iki ngene Iya. Dan tiba nak kewane wah. Yuni. Ada pare nih. Oh. Tapi apa ya? Ya boy. Banyu. Ngelak. Sing bisa Kan arek depat ya boy. Mati. Wih, iya dah. Dadah. Tas. Wah, iso ngerti aku. Yo iki dadi babi bawa. Papat. Papat iki. Bitan we. Yo. Hitam dah. Iya. Duitnya sih bro. Oh iya. Siap. Alhamdulillah. Ya, wis. Pasrah. Ya aku ya iki. Yo ora sing ditelu tok esek. Oh iya lah, ora duwe Pak. Itu. Nah, kene menangan. Ayo di. Aku iki. Nek ngene iki kriting artine raja. Yo dah iki. Menang raja. Wis, wah alon-alon Primo. Alah mung suwe iki 6 yo. Kowe piro? Yo bokot cilik sik kok ora Tuh. duit lek sik. Ayo kiranu lho menang. Wah, ketok men menang aku iki. Yo tak semudah itu. Yo tak jilan sik yo. Yo kudu moker. Oh terus. Waduh, pelakon menang terus. Ngoak full host woi menangan lu. 5 Menang. Wah, ada duitnya ini mbak colong. Iki ora apik. Dan emang nyolong ini dia rapi. Ya wis ya awake dhewe iki ya kur padha-padha wong ora apik duit arek mending tangguhange bae. Mulai bae. Lah tuyulku mangan dia. Lah iki kok Weh, Woi,
Ojo lali videone di-like. Dadah.